Masih semangat to, Dek Sinta? Masih. Iya. Kowe muni masih iki karo batin. Pripun? Tanggal piro neh to ya? Lah betul itu Mas. Kira-kira sok kapan Mas? Hah? Aku wis tekon Mas. Oh, tekok. Wingi wis enak senekokne bulan iki ya tenang. Mojokerto ya. Ya. Ya, bila Cah. Lagi tekon nggih Mas. Lagi tekon tok. Ya terus. Iki pasanganku mawarapune kang kudu sumandhing pangajapku kasih lahir terus sing Ngaturaken sugeng enjing kagem para penonton kang sarta ingkang taksih memonitor lumantar Asta Brata Media. Salam pambuka season goro-goro. Melatirin enci mugi saged dadosaken karenaning penggalih sareng Dek Sinta yo. Au. Ya, ditelaske. Iki pasanganku mawarapune kang kudu sumandhing pangajapku kasih lahir terus sing kalbu. Priyayi kok leh cerdase ra umum Dek Sinta. Selamat pagi wilujeng enjing Mbak Duwi. Iya. Nggih, sugeng enjing Mas. Walalala. Belum ngantuk nggih? Iya. Sampun. Oh sampun, nggih pun lenggah malih. Saestu. Lho, saestu niki kula.
dereng. Ya ngono. Ibarate nek enek wong siji muni ngantuk niku berarti ora menghargai kanca liyane. Nggih, kanca-kanca nabuh diketel kaya ngono. Nek beduk ya diketel kaya ngono, ngendang ya di pol-polke ngono. Ayo nembang aku kepengin ngrungokne bawamu. Ya, apa bawa apa merdeka wae sak gaduk dan gudakmu. Ya. Apa selindro kena, pelok kena, Pangkur nggih. pangkur apa? Semarang apa Banyumas? Pangkur biasa mau. Oh iya, pangkur biasa ya. Peloknya pelok biasa Mas Satya. Iya. Ayo. Cakepane nganggo apa? Mingkar minggur. Oh iya. Yo. Mingkar mingkur ring angkara. Akarana karenan mareti siwi. Ya. Aus? Ya Allah. Nek sinden weton campur sari mesti bone kuwi, mesti kuwi. Terus kang tumrap ing tanah Jawa. Agama ageming aji. tembange memanik ping loro langgam terus ya rasa didangdutne ya ya mong sliramu ya ya terus Mung sliramu kang dadi mani ing kalbu pindho retno kang kakon malina. Sajan ada rasa tansah sumangge.
Suwuk wae, suwuk. Garit mendung hati Pisan. lintang lambung Wis duduk Mbak Dwi. Wilujeng Enjing. Iya. Good morning, good morning. Morning. Iya. Sampean dhisik tahu SD, SMP tahu ora? Nggih. Oh, tahu ya. Biyen nek mata pelajaran bahasa Jawa ora? Wonten. Wonten. Diwarai lagu-lagu dolanan ta mesti? Nggih. Nggih. Apa wae sak elingmu ning SD mbiyen diwarai lagu dolanan apa wae? Mentok. Mentok-mentok sing tak nggo perang gagalke ya. Terus apa neh? Mentok-mentok terus apa neh? Gajah. Gajah. Gajah duduk. Terus apa neh? Perahu layar. Perahu layar. Terus Gambang suling. suara suling. Nah, terus Sampun. sampun. Nah, suara suling dispoti kowe ngadeg nyanyi dhewe. Ya. Suara suling. Suara suling numandang suarane. Ya. Ya. Ya sepatana suara suling sah. Ben Petrisa dhewe sing nyanyi. Ya. Ya. Terus aja ndredeg. Ndredeg kowe mesti. Tremor keyboardmu. Yo. Ayo. Yo. Dua kali ya Mas Arya ya. Sekali lagi. Yo. Hey. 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 Oh. Oi, hey. Masih bersama ibu-ibu PKK Wakung. Ya. Iki mau lagi sepotok lho. Nak menyikmu kuwi suara suling tok. Nembang no. Sampun. Ngene. Nyikmu. Ngene iki aku tekan omah ngene iki dilokne lho iki karo Adi arek Segeder. Dasar psikopat. Ayo. Nembang ayo sak giduk karo gudakmu apa? Apa? Roke gamelan. Musik apa? Nek perlu keyboard tak kon nggo mulih kok. Gubuk asmara mawon. Hah? Gubuk asmara. Bu asmara. Nggih. Langgam sik ya. Nggih. Oh iya. Bu slendro biasa Mas Adya. Ya. Wis ta santai-santai nanti gara-gara. BC. Ya, buka celuk. Langgam. Anu weh, seraginan weh. Langsung weh, seraginan. Ben rada ngangkat. Entung tak. Iya, langsung ngono. Seragen ya. Seragen ya. Nggih. Ya ngono lho. Yo. Hey. Hey.
Satu kali sak ramban wae ya. Ya. Terima kasih. Oh iya, masih bersama Mbak